opo sing lagi galau? Nek lagi galau, penake ngrungakno lagune Deni Caknan. Ngomongke Deni Caknan, wingi Deni sukses tampil ing acara Birukan Langit Indonesia Stage sing berlangsung di Jogja. Penyanyi Deni Caknan sukses memukau penonton sing teko ning acara Birukan Langit Indonesia Stage. Acara kui diselenggarakake pada Sabtu malam 29 April 2023 ing Stadion Maguwo Harjo Sleman, Yogyakarta. Dadi penampil utama, Deni ketok rapi gunakake balutan busana putih. Konser kui dihadiri luwih saking 10.000 penonton dan mayoritas seko kalangan generasi muda.